Tapi ojo sumber gue ya, mengkini gue ya aku dong gue. Hinte menurut iki tawani terus tawani mati neng papan gue. Ayo, bukti no. Iki wani ngomong gue, hai? Oh, pisang kas? Oh, diterono gue apa gue mati? Siap, Sugeng dalu para pamit
calon istri enem lan tuwa monggo pinara ingkang sekecok kaliyan mirsani kesenian Jawa ayo kaya aku deh mau alah aku ya isa tenang pur wetok aku ya isa ya Bar buktikan dengan aku pengen oke baik oke oke butek tuku salah lengku tumbler bloro iki ketoprak langen Wandawa pancen nyoko pimpinane Bapak Anom Subagia mugi-mugi langgeng salahnya sabar syukur rudun aku ya alhamdulillah aku ya iso kaya kowe ya Bang iya ora nyono ora ngira jebule kowe iso aku iki lagi empuk iya gumen aku kowe gumen ta bisa aku dhewe iki ya gumen alah ya syukur syukur alhamdulillah alhamdulillah piye Bang sampun ditimbali karwo ngate wah karo warga kene ayo warga iki warga Bangker ya ya didongakno dongana ya Bang ya didongakno muga-muga warga kene tansah pinaringan rejeki kathah amin panjang yuswane asin udel suwan lah piye amin amin bisa sabare nonton ketoprak muga-muga penontonnya rezekine kathah ya Bang amin sing prawan ndang to jodone amin sing rondo ndang do diantrini Duh, masane antri beras apa piye lah piye atuh merondo mbok kon ngantri lho ya anyane ngono dan nek kon ngantri gak aku tuku tiket luwih dhisik aja ngono wis ngene Bang Bisi. awake dhewe libur masyarakat kene ndelok gebare ketoprak langan Wandawa ya sabar syukur